Atus ngadui ngene lho. Ngene. Ya, digandeng, ditekne. Ah, ora. Sing romantis to, Pak. Ya Allah, Mosok mamahku mau eret-eret. Lah aku ora seneng kok sing seneng kene kok. Kowe iki ketoprak lho. Iki ketoprak nganggo budaya nek nyun sewu, kita warai yo. Iki ning dunia tari. Dunia tari. Mbak Dike, tangane tumpang ning kene. Tumpang ning kene. Sing iki jenenge ngenggar-ngenggar ning tari iki. Ngono lho gerakan desa terokno. Ngono, Sora. Heeh. Para ono to? Salah tangane. Tangane ora awake. Ngene. Kok ya wis bangkean sing dicandak lho. Lah kok malah koyo Kano Mas Faisal tintingane, heeh. Ngenteni to we. Yen ning tawang ana lintang. Mbak Dike, Anje Kang Mas. sampai kok Mbak Dike. Sapa? Mendut. Mendut. Apa tadi mendut habis makan nasi pecel? Iya Kang Mas. Aku roh toh? Roh. Kok sampean jarine Mas numbas nih. Heeh. Aku kok iso roh sampean bar makan nasi pecel ngerti Nyapa? perkarane. Lah iki lho capare cik nyangsang. Ada. Alah. 1-0. Po. Bar kok kandang kok. Iyalah. Layan iki lho enek teleke. Mbok ya sing apik mau teko kandang. Wong ora seneng ora setuju kok. Wah, salah ya. Cahayu aku ngenteni. Lah jal kowe sing nembang bojone kono. Ndang kono. Marang mega ing angkasa. Piye? Apik. Lah. Kentekan ambekan, Mas. Pelambene wayah grendo. Penonton bayaran iki bagianku. Oh iya, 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 bagian iya. guyu. Lah yo ngono to, Dik. Mbak Mendut, upama sida sok rabi karo aku pengin tetumpakan napa nggo bulan madu. Pesawat jet, Mas. Oh, pesawat jet. Iya, ben cepet to. Wus. Oh, pesawat jet. Nek kono piye nek kono upama anu? Njaluk apa we? Kok njaluk apa wae iki ya digenahne. Tembok kaya apa? Alah wis to tumpane pandosa ae kowe. Wis kongkon aku mati. Ora mati. Maksudnya mati penyakitnya sehat awake. Kondi iki, Mang. Kondi iki, Mang. Sun takon war tane duduk reki. Mbak Dik Mendut, Anje Kang Mas. upama masuk sido bulan madu pengen nginep di kota mana? Kita bulan madu di mana? Kita bulan madu di luar negeri aja, Oh, Kang luar Mas. negeri. Iya, di Paris. Paris, ngerti Paris ora we? Ngerti? Mampu ning Paris ora we? Mampu tuku minyaknya kuat, masa rono gak kuat. Kuwi lho bojomu tekonono nek bulan madu ning ndi? Anu bulan madu ning ndi? Ya neng ndi to Mas penting karo sampeyan. Oh, tenan ra? Iya iya. Piye, aku umpama bulan madu ning Gazah piye yo? Enggak napa kuwi? Lho, wot. Kowe lagi bulan madu awake dhewe adus lah dibom duwur. Janji ngeling. Jajal, aku suarane iki anune latar. Sun sumedhot ra sing tias ingsun. Sik to nembange serius kok tonyo-tonyonan barange lho. Aku gemes ra bojoku iki. Ngapa gemes napa? Matur. Pengen Kowe digoni. pengen dembe aku ta? Ayo kono, ganti kono. Kowe mau. Kono. Apa mangkoni? Nemas ingsun. Nemas ingsun
prasopo. Terus? Coba diajeng, suaramu diajeng. Walah apike ya. Urung. Iki nyuarani tanggane lho nganti iki iya. ora apian. Iya, terus sun Sinak senan. Ilate ngepang. Bumi langit. Kualit. Meteng, Mas. Oh, sing meteng sing lanang ya. Pak, iya. Wani ngene ku yo. Yo mah yo. Gawean ning sawah mama papa. entekno wong loro. Kamu ngono. Wong loro entekno. Terus entekno wong loro bareng. Janji. Urung tek kok. Urung entek ta. Ya terus. Janji. Janji ku eling. Yo. Kowe. So madad sing yas engson. Heeh. Ki lho gerakane ngene. Tak warai. Kene. Kira-kira ya, Dang. Delok cah cilik-cilik ya lho. Iso apa ora? Iso apa ora trending ngono kuwi? Mas. Ngerti ora? Oh, sama lek sampluk-samplukan aku iku. Reng. Janji. Neh. Wah, tangane munyer-munyer. Neng lop-lop. Iso we lho. Madati. Tangane. Wis entek burung. Urung Kondi. emput. Wis entek. Pak, wis. Ki pesek duduk sik. Ya. Pake teko. Lah kowe ora ngomong nembung Pak teko ngangguran lho. Nembung piye? Ya nembung nek lha kowe nek nembung pacaran kae piye kowe nembung karo sing kono? Pamane kowe seneng piye mengungkapkan kata-kata? Oh, nek mengungkapkan rasa kepada wanita ngono to? Yo. Ya tapi aja dipadak-padake mbek kono. Ora. Piye pomo ade gandeng tapi wong liya aja ngantek roh. Piye maksude? Wis nggo awake dhewe. Pokoke awake dhewe petukan wis aja dipublish ngono lho. Wah, aku roh iki konteke apa iki? Pomo Aku konteke ning ndi roh iki aku soale. Parane arahnya mau dibawa kemana ya itu? wis ora wong ayu iki mung geguyonan samusinamung dono. Sing penting awake dhewe manunggal dadi siji. Anjir Kang Mas. Nek to. Sampeyan ngerteni aku iso ngerteni sampeyan. Tak ngono Anjir. Turuk. Leres. Turuk. Bapakmu rapuh. Sik ta. Mendhet ayune kene kok. Kowe kaya sapa? Kowe kaya Adit kuwi lho. Adit. Adit di mana Dit kuwi lho. Kaya kuwi lho. Kok iso nganggo tas iki lho. Mulai sekolah Pak E. Oh, Pak E. Bapakmu Kejar rawuh. paket kok Pak E kok padak nih. Pakku ki sik sekolah tadi Mbak Ian. Ya, heeh. Kejar paket TK. Kejar pat. Oh, TK-ne urung lulus. Belum lulus. Ya. Kejar paket Layak. TK. Iya. Ndelok anake sik. Lah nek mbok warai mbok yo kowe nek ngakon aku. Iya. Pakne aku mbok warai. Iya, ngapura. Dut. Nggih, Pakne. Bahaya iki konangan iki. Aku wis bolak-balik konangan Pak E ya. Kowe kok cap jiki ya hubungan ae. Dut, Nggih, Pak. karepmu ku piye? Ayo ngomong. Kowe iki dadi apa? Pakane. Kok iso getak-getak Nesu. Oh, nesu. Oh, nesu ceritane. Duh, ngomong to Pak lek nesu ki yo. Wong nesu kok dadak kon kondo lho. Lho, sama nesu karo ora nesu wajahe padha ae yo. Heeh. Mosok Iya. nesu ya ora yakin deh karo aku. Yakin. yo. Ejal. Lek sama nesu ora yakin aku ki. Dut, karepmu piye? Yo karepku ya rabi ambek sapa mau? Prono Citra. Prono Citra. Wes mbok pikir kowe. Prono Dut. Citra. Wes mbok pikir duwe bojo iki. Yo wis to Pakne. Wah arepe rabi ki yo wong mikir sik to. Kowe kok entuk wong iki karepmu ku piye? Lah piye to? Lah wong ibuku yo oleh sampean aku yo meneng ae yo. Syukur. Sing seneng ka ibumu karo aku. Lho, oh ayo Bu sing seneng sapa? Pakmu no. Oh.
Apa enak toprak opamu? Aku lho kae mendem seneng kowe. Yuh. Lah gene nyapa mak rabi. Mendem aku kae tanggut rambul mbokmu ki. Ora ngono kae aku nus-nus nggone makku lekno. Ndut, mendut, ilinga ya, Nduk. Kowe iki anake bapak kok arep entuk Prono Citra tresno tenan apa ora? Tresno Pak e. Mandaman piye? Nduh, Kok daman piye to? Prono Citra. Lah ya anake lek daman kok lali. Mari kowe ya kaya daman nggonaku iki lho ki kok. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Prono Citra, Dalem Bapak. kowe seneng karo mendut? Nggih kula remen kalian puterinipun Bapak. Sing mbok senengi apane? Coba dumuken. Lahir terusing batin. Dumuken, aja omong tok. Lahir kalih batinipun kula remen. Omong kuwi tok. Nggih, Seliyane kuwi, mboten kula pokok seneng lahire ya batine. kowe seneng karo mendut tenan. Nggih. Arep mbok gawekne apa mendut? Ampun malah kok nyuwun napa-napa. Nadyan nyuwun tumruning lintang kang sarta rembulan badhe kula pinangkani. Yen kowe seneng mendut, bakal tak sahne wong bagus. Tok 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 tok. Nah, iki. Wis, iki dadi apa jenenge, Mak? Andik. Adik. Adik. Mm. Apa jenenge? Akbar Dike. Iya. Tak Tanggal tanggal akeh grup anyar. tanggal papat longgar apa ora tanggal papat. Saiki akeh kopel-kopelan anyar. Nyuwun sewu, Mbak bari Dika bari badhe grupe ngaturaken anyar iki. Anyar. Mbak Dika badhe ngaturaken tembang menapa napa bareng badhe jurung donga kagem Eyang Uti. Aduh. Nggih, saderengipun donga kagem Eyang Uti nggih Mas Nggih, Lendro. Leres. Mugi-mugi Eyang Uti seger waras. Amin. Benjing malih nggih, Ti. Tahun depan. Siap. Insyaallah mangke Mbak Endah wonten Depok nggih syukuran. Nggih. Panjenenganipun anggon ngasto Loh. DPR. Sik to Mas Lendro. Dalem. Bunda Endah mau wis calling aku, Mbak Dika besok ya langsung ke Depok. Wisan. Aku iki engko langsung mulih kok kene langsung ning Depok kono aku. Gak mbok omongne karo Mas Lendro ya. Lek muni Mbak Dika mawon Mas Lendro mboten usah. Heeh. Aku sesuk kabeh umroh. Mbak Dika, Dalam- satu permintaan dari Yang Uti. Nggih, Bu Suwarti. Tinggal katresnan. Oh ninggal katresnan. Sami kalian pamrentahipun netizen Buyatmi saking Medan kalau wau Oke. sampun calling ke ugi kanca-kanca pamirsa ingkang wonten YouTuber nggih. Nggih. Berapa ribu pasang mata malam hari ini hampir 3.000 pasang mata menyaksikan Asta Brata Media. Amin. Luar biasa. Dan juga doa teruntuk Bu Suwarti muga-muga sehat panjang yuswa kuat ngomong putra putrinipun. Ninggal katresnan ya. Oh, Nggih. gitu ya. Langsung kira apa dangdut wae. Jaipong langsung jaipong. Oke, yuk tinggal katresnan bersama Mbak Dike Sabrina Roro Mendut. Ya, bisa kuat-kuat. Yuk.